Taman Ya Juru. bos, panas dulu ya bos. Bu. Semar mulia lagi. Asal. Asal. Saka. Saka. Asal. Saka. Saka. Icik icik. Asal. Asik, lemesin dulu Bunda. Sebelum nyingrak-nyingrak. Ale
Sesia salera bunga gana. Ayo ngersake nopo Batuk Haji papan hiasi modal ala modi singet banuan telingi ojo nganti lali sing tuwa-tuwa telingi ojo nganti lali. Luar biasa, thank you. Iya. Ibu-ibunya jangan kemana dulu, jangan ke sana dulu ayo. Monggo bosku. Yuk. Ya. Tuti. Semar Mulya lho iki. Yuk. Asal. Asik. Enak yo Mas. Sur. Penak ra penak yo karepmu. Sur. Asal. Ya. Alah jan enak yo. Enak. Semar Mulya lho. Monggo lho bosku. Ya. Ayo bos, ayo bos. Yo, didangdutke yo. Mas Sinarno. Pancene sing dadi lakon ninggalke seleramu. Trio gedang ayo trio gedang. Ra orane yen bakal kelakon pepisahan karo aku. Alhamdulillah maju. Ayo, Mas Supri. Bos, Mas Jamal, Mandana. Mas Jamal yuk kesini Mas dulu. Jamal. Kok bariki kek, kok bablaske napa yuk. Nanti konfirmasi dulu sama saya. Yuk joget dulu. Ayo gak apa-apa. Wis pokoknya malam hari ini harus diramaikan ini spesial buat keluarga besar dari Pak Haji Agus. Aku ngerti Pak Haji Agus sih sanes pengen. Ayo, ayo Pak Haji. Karo ibu yuk. Apa kowe ra keling? Ayo. Tuh, joget. Bakso Mandala. Ono latar podo lelungguhan. Kegojekan karo aku. Semar Mulya. Semar Mulya lho iki.
Ya maaf. Ae Pak. Kepidak sih. Ae Pak. Lanjut aja dipleroi Mas. Ae Pak. Aja dipleroi lanjut. Ayo masukin Mas. Enggak Mbak, lanjut Mbak. Apa kowe ra kelingan ono agak gojekan karo aku Semar lagi Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Tingkah kita kok ya sing eling iku budaya. Sikat yuk.
janji tresno disekseni lintang-lintang ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringi usada rembulan ing wayah wengi nambahi kangen sing ati iki pepujan ati ning endi duh wong waneng kang tak anti-anti Juragan bakso Mandala. Juragan bakso Makno. Wong bagus aja sira nelongso. masa sih Dik? Aku teko ngindung tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa Kang Mas tentremno atimu aku setia ngenteni sliramu kangenku bisa ketemu tresno suci mangya rahayu Semar meliringi Naik jinagan bakso janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahe wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringi usada rembulan ing wayah wengi
Mbok Ade bejah. aku njaluk Jaluk apa? dikawinke Karo sapa karo sapa lele? sing penting ana sawahe Sing penting ana sawahe. Dadi sawahe niki tanduri ben subur panen makmur ya. Oke, baik ya. Simbo wetengku luwe ana ketan aku tukono Simbo Iya to, Le. aku wis gedhe ana prawan coba takokno Tole tole dadane akeh dicampuri saklapa parutan tole tole rapi gampang paling penting wis duwe Aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedoan aku simbok rapi so turu awan pengen ketemu Ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan la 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 yen mung nuruti mandamu apa bojomu bapakane aku yo yen mengkono mbok aku tak ngambut gawe golek duit kanggo nikahan
aduh simba penting kawinan aku ingin mengepedoan aduh simba rapi turu Ngopo? awan pengen ketemu Ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek kesandang la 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 wong nuruti manjamu apa bojomu apa kae aku yen mengkono mbok aku sak nyambut gawe kanggo nikahan iya dole aduh ngake proe amoga kae bisa kepasana sama la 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 sama la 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 sama la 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 sama la Pak Haji ki pinter njaluk lagu. Pak De Bejo atas Mbah Nun nggih. Pokoknya buat dulu-dulu semuanya. Ibu-ibu panitianya juga terima kasih. Bapak Jumali atas Mbah Nun, sehat selalu nggih buat Bapak. Trio Gendeng, Pak Haji Komar. Lah iya to Jan. Wis. Pamit mulai Pak Haji. Monggo yuk. Lela nono pamit mulai mesti kula yen tete jodone mugi enggal antuk suwe. Ayo Mas Agus wong sing bisa lateni slirane pancen abodrone ngati. Ayo Tut ninggal diko wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula sak dremong lampahi. Mong semene akar puji karya raja sapere ajalani asre kirim Iki sing hak iki Pak Haji Agus ya. Ayo Pak Haji yuk. Eman-eman yuk. enggak iso Iso. Eman-eman benjang andika yen to nganti digawe kuciwa. Katen aku boten lila yen to nganti mung disiya-siya. Semar Mulya asik. Semar Mulya lho iki. Pas iki kerajaan. Iku seraya. Dia Bapak Ibu tamu dengan berennya pamit mulai. Berhasil murah perjumpaan kami sama kaki Semar Mulya Campur Sari.
Dipun suwi bawa wasi medala Masis matur sebano sehat-sehat selalu pokoknya buat dulur-dulur keluarga besar Semar Mulyo. Dan terima kasih buat ACS Audio Sound System juga kita Buana Genset cerah foto di Jantung matur sebano keluarga besar dulur-dulur streaming. Terima kasih dan sekali lagi selamat berbahagia buat Mas Anggur Mempelai, buat Mas Dimas Bayu Sakti Arianto juga Mbak Maya Juliati. Semoga menjadi keluarga yang samawa. Cepat dikasih ngomongan putra-putri yang soleh dan soleh juga keluarga besar dari Bapak Haji Agus Rianto, adalah Ibu Hajah Raptina, keluarga besar dari Bapak Binti Rahmat juga Ibu Bibin. Matur sembah nuwun, sehat-sehat selalu berkah barokah dan dia buat seluruh panitia yang bertugas. Terima kasih. Akhir kata dari kami wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur sembah nuwun. Salam sehat untuk kita semua.